Iki mergo saka pangguna, guna munggonmu bakal melet karo Dewi Panwati. Aku ora nrimake. Kowe meng wong kere karo nggawe karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe meng wong gedibal karo dawuh karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset. Sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Nuwun pangapunten, sewu-sewu kalamatanipun Nada Wadono Kang Mas. Waduh, jan. Kaya lega atiku diceluk Kamas. Inji salebetipun kula panjenengan meresani dateng guyon maton sembrono mari kenapa abdi negari Ngastina. Omoli tuwuh raos kuwatir salebeting manah kula. Kuwatir piye maksudmu Dianmon? Diajeng. Heeh, kleru-kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para sata Kurawa. Menika ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun? Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku diajeng. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. Abot pada dipikul, enteng pada dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Batobat, obat kula menika lahir batos. Ana lahir batin nek pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pengaistumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Batobat, apa lah kok sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati mati kabeh. Wis ngono wae ora tak dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana. Malah kepasang Yogya katujuwe ngoni. Inu, inu. Inu putrane Pak Subakestawa. Kiye ana ide no, kiye ana ide. Matu-matu, mati iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuwe ngene, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina, gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken kantosanipun Dewi Banowati, Dewi Banobati, Banowati kok Banobati. Arang kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditoi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene, tak tembung apa-apa orang entuk, tak jak glut. Batobat, obat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbah mengko. Matobat apa lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke engko terus pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Oh, ah mau ngantuk e. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh batobat apa ya sampe naik dhewe lah. Kok mengko arep ngontak ngantuk terus. Amu mau ora konangan dari sana. Tutuk-tutuk e, Pak. Batobat apa sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun pegegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok karenipun dipun tutut menika? Wonten menapa? Anuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate, pripun? Oh, napa bener ature mban? Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika karenipun dipun tutup?
kenceng banget kayak niki enten sandal selawo semalo semalo kok enten di kater ditulisi BG. Niki gak gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok njer bebes menten gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal welobok ngonten kok. Niki nek menungsane sikile gedene ra jaman-jaman niki. Dewi Banawati. Kula aturi mbuka korinipun Dewi Banawati kula ingkang abdipun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat, tobat. Pripun menika Kang Mas? Bukake, bukake. Menjenengan terus pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Menek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe areng aku, tak akonane. Nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha nduduk bebarengan. Maju ya terus mundur ya terus. Tobat, panjenengan kabeh minggir rumiyen kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya. Ewa dene wis ana bukti-bukti aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangane. Matobat-matobat kaya sandal kit mingane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk ya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelok sik ya Yayi. Inggih Kang Mas ngatos. Heeh, aku tak ndelok sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Ya dirambati bekicot. Cangkem kok kelenyite aja macam-macam. Lah tobat, tobat. Dewi Banawati, kula aturi mbuka karenipun Gusti Ayu. Jaring ratri linenggak jangganira kapisan nananing prang broto yuda omong mustaka kabuncang mungguing wana omong nuwun sewu Bapak Panembahan Durna. Inggih kula ingkang sowan. Karang rejan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh inggih, wilujeng wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sababipun dirijeng antika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Kakang Prabu Duryudana. Oh, menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeting kedaton menika dedreg. Krana pangraosipun ingkang raka, panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kelanadat ingkang sampun. Lagak lagi-lagianipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah. Mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak anak Prabu Duryudana. Tumunten dipun rembak, dereng ngantos purna anggenipun sami rembak. Wonten pelajaripun nemban, anggenipun atur pelaporan dhateng sinipun Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten patenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati, kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun mban menika kala wau. Batobat, tobat banget banget ling ngayawara. Embanipun wonten pundi sakmenika? Ing atase kula menika Prameswari lho, kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggap pulau niku wong wadon sing lobo kembenis kendo tapi yang ngono piye ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Tobat tobat kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun mban
namung aturipun ban upami yang boten ini boten datus menapa wong jarnya tanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti preksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna pripun dilate niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang pundi niki teng mburi kula merke napa werna-werna berarti apa-apa kalu niku rokok apa-apa doyan ketara filter napa kertek napa kertek kretek kretek wonten filter wonten kretek wonten lintingan wah jan jokoh tenang cangkem po jogangan apa-apa kok kalu iya iya lene kene iso dadi bukti niki ta coba niki akeh banget teng riki niki malah sajake niki wau mbok menawa Bardinggo jagongan Kakang Premban ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngrek naning bawana kula nuwun sewu Gusti Ayu wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses bapak-bapak teman ingkang ses sinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman, jer taman menika papanipun leng papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tiran ses menika ateges meniki menika nembe kemawon wonten piyai kangkong ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripangsa kula ngopiak lebeting Taman Sari Negari ing sinau menika. Gembar manyar-manyar duk neng jungkol wana dati alas alas dati wana dik mate beribun mangsawang toh tak kira nek bulus laka jebol sing metungel sekol lebeting patenggan loh menika mboten pangling oh lah keparat pangling menungso ratatanan Gusti Ayu menika rak bagong toh batu-batu tinggi menika bagong kamas kok medal angel ditokke yang metu dhewe. Nune nggih penemban Durna, kula pun bagong. Lho, bagong kok nang ngene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing udut apa-apa kalu iki. Bagong kuwi. Apa-apa majis meneh iki ya dimeneh iki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Nah urung sing ngresiki ya aku to. Inggih, ngra ya dicecek ning kono asbak kok dibuang sak nggon-nggon bar. Marai konangan lho coba. Oh, lho le Bagong kowe iki ngapa? Neng kene kowe ngapa? Nggih nyuwun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng naman Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho yang ngatasi kowe mung derajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakon mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wismanipun niku sebabipun napa? Batu-batu kula nuwun sewu pun ban. Kula sampun kebanjur tresna kan bago. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matoso mireng radi sora ngene paring pangandikan. Matobat. Kula menika sampun kebacut tresna kalian Bagong. Lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampun mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong? Iyeng-iyeng, yen Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mingkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ra tata Bagong. Nyuwun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Batu-batu, kula ngertos menika garwanipun Sinom Prabu Ngastina.
Neng digampang-ampangno nek ora tresno piye coba? Apa tresno kok dipaksa? Wong bebrayan dadi siji kok nek ora tresno salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sakampunipun Bagong mapan mutring mapan mriki menika kula nuwun sewu kula tresno kaliyan Bagong. Maaf ya, Dur. Hus. Ayo nuwun sewu kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyan. Loh, putri cantik jelita kaya ngene wae. Kemintil-kintil karo Bagong. Mana? Apa? Kemintil-kintil. Maksudnya apa ya jenenge? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampean saiki bali. Nek perlu Sira Prabu Duryudana mang ngaturi periksa. Nek teng mriki pun nonton maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati sing bakal mulyake Dewi Banowati. Oh, ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling nang negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincong sing mleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan mergo kowe wani ngewat marang putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu bat boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo piyai putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriane nendi? Kemane nendi coba? Mbok yo jumeneng wani. Ing. Jaja muntap lir kratap duka yayasine pe. Lah ngono ngono lho. Netra kocak ngondar andir. Hong. Terus bathukku gatel kukurke. Inggih. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mangkukur dhewe. Piye orang gleleng. Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Kan tresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresno sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampean rasa maksa kali aku nek nganti aku engko nesu. Nganti aku engko muring krewean dadi grojokan geguyon dari tangisan. Loh, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen tak aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah obongkokan karo aku Bagong. Tak bontok tambah krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming bator. Kowe gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibaraté kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muto ngitung lintang tangé kelakoné jebak wurungé. Weh, sing dadi nyatane. Nyatane Dewi Banowati tresno karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orané Dewi Banowati tresno karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna, gunamu nggonmu bakal melet karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggawe karo prameswari kok ora bakal kelakon. Kowe meng wong gedibal karep dawuh karo Praswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede balecitu kowe. Kapok kowe. Wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iki oh sak ciptane dadi sak sediane ana. Boleh, boleh. Kota petutuk putar telip petulang wis lah menyang. Wis ya manjen ya manjen. Wis ya ora manjen manjen manjen. Atobat, Kang Mas mrene kok ginaken menapa lho kok iso kadhi kaya ngono. Heh, apik to. Wis ben nengke wae wis ben ngomong dhewe-dhewe. Oke, ciu buyu lho, padha lho.
Gede cilik mene nyilik. Gede cilik pasilik tepa cilik. Akhirnya bisa dalam hasil. Apa orang gue? Ibu. Apa? Ibu. Ibu bapak. Bapak aku apa? Sing cerita nih omong tuang tua kan omong raja cerita. Bapak apa apa bapak? Bapak apa bapak? Kuwi teges ya apa Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ya ora iso omong tenan. Babo. Pole, pole. Kecepel de bocah dan macet-macet. Babo, aku ke babo. Kok atut babe to dilebesi-lebesi. Kapok tenan apa tetet ora wani karo aku lewati adat wajan apa bodo ning bener-bener baliyo kaya wingi ning kowe wong loro. Bagong aku Dewate pripun wis mari nggih wis mayu mawon Dewate. Sembetrengane wong lagi diwingnong wong dening dewane. Eh, percaya ta karo aku? Inggih, Amar Pak Obat, Obat pinter banget, pinter banget. Nang jiwe iki ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Pak Obat, cangkeme gedhe ning semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, tapi kau juga kaget. Iya, gemes aku tuh senengnya raja macamak. Soalnya naik pasare, ayo obat di urap bagong ini sare lengorok iso berno. Iso no suara angin, suara ombak, suara rodo. Lan sapi turute batu kau ngorok kau kau sekaten. Anggap aja cangkemku alon-alon, wabi. Juru sapi naik dewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti okas sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepamu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Aja kuwatir. He, sapa sing ndrut taman negara iki? Kosek, lah kira iki Bagong lagi, enggak, walah dalam menung suara tatanan, lah kau tadi kau mapan oneng taman gorong istri lagi karena mobil, ajeng tadi manten, lu, tadi manten karo sobo, niki, lu, boy raitan gue, boy raitan, umum bolot dewi se turun muntap, umum bolot dewi turun nesu, ayo Bali oneng wis mampu kono, Bali oneng ngomong mampu kau cok kau kekir tu gorong istri no. Yang kau orang Bali cocok lakon tu tak kretel nenggolo pecah dasmu. Terus pun dia masuk batu batu lo acer. Weh lu ngarwe lu ngasih ana. Weh lu ngasih. Mergo iki piyai si jigin omong getak getak aku dah bergetar hatimu. Inggi. Kita akan dah buku lu mantan wigeng. Kayak kopi. Inggi. Orang dicemplungi cecak lo. Boten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tau Mbak ya cah gleleng gaweane bojo. Mbak dikira orang ngurmati. Ora sak kokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga, kowe nyolong Yayi Ratu Banowati nggih Bang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngore-ore pasuryane Ki Prabu Dildone ora bakal ilang sawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dinae wektu tak omong. Orang mengkau betul ya, ya, ya. Orang ngerti nasibnya Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Loh, Durna tak apa ke? Bisu. Kowe gelem, Pak.
ana bolo tiba kok bet bet pecah cicip itu mudar namun cicip itu tok ayo nek ana kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga kula gelem lunga ning watonana sing iso ngoncatke nyawane Bagong piye kepiye kowe muni piye kowe kowe muni piye sing iso ngoncatke nyawane Bagong wah dalah ora minggat ngarepane Baladewa kretan kula jeblok ketemu weh lah sepatani lepo kowe aduh mati aku aduh waduh mati aku iki dayane weh lah kok sikilku kaya ora duwe kekuatan mlumpruk kaya ora duwe otot bebayu kaya ora duwe otot balung ora iso tak obah iki piye Bagong wis goleki kursi roda ye Kocok edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nendi le nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing ape nek omong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis, pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar Petro gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati wis dadi niatku tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku ora bakal iso diogreh-ogreh sapa wae ora iso dadi palange Bagong aku balekno balekke nendi wong kowe kerene dhewe kok kon balekke aku jopo nek aku nyilih nang Mandura kowe aja sembrono kowe omonganmu aja sembrono omonganmu aja marahi mumet aku lempo kaya ngene iki kowe sing gawe pancen sing gawe aku terus karepmu piye ngono sih ya aku tak genduren sih hei ora lunga lunga ora sak karep wong sikil-sikil ku dhewe bagong ora edan bagong ora edan bagong kowe tengok kono wae kene kok gila banget to kowe sing balekke aku sapa ha sing gile mau sapa oh wis aku sing kon tanggung ya bagong please bagong piye aja lunga aku balekke sike aja lunga aku pulihke kaya wingi engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku ora tenan sumpah sineksen sing gawe urip kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala ora wis aku ngaku kalah nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku tak balik ke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa lempohmu ora ming sak sikil gulu medun aduh mati aku Bagong cangkeme sing apik iki wis sampe bar tacet e aja sembrono kowe omonganmu aja sembrono ora sembrono iki tenanan nek nganti sampean ngapusi lehmu lempoh tangan medun, pundak medun, lempoh sing tingil-tingil meng sirai ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok kowe ora seneng, ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe, aku manut kena apa-apa aku manut Mario Baladewa wai lata wah, edan wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasaku kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong, ora urusan. Sayang karo aku. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padhake ora. Wah, edan tenan, edan apa? Wis gak lunga. Kowe kene. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku arep siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon ngandhuki aku. Seneng aja. Terus aku bobok terus didulang
karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus. Arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang iki apa? Ayo pulang. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Kana. Tangane iki lho ngecek banget aku. Yo, kaya aja pamer. Kaya aja ngleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Mboten ngraita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon-lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting lak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula Kang Saka kuwi kok ora kowe ora bakal pigeringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna wedang. Badhe kangge menapa? Siram batobat, obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik, asik. Nek aku dempenge kepanasan. Pol tak panaske tak nggo gludhuk sirah nglothok ndasku. Batu-batu padu ora nganggo toyo adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa. Ora ngerti. Monggo kula dhelaken dahar menapa-menapa. Ya martabake wis teko. Sampun. Ya dahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep i siap. Inggih ngestakaken dawuh. Yo mlebu mburi. Monggo monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih. Thank you.
sinomati sinomati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambraka dan denceng dencengan om hukum rabu ngaturakan panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta yayi jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula Kresna kakangku Werkudara piye Badrarjo sarawuh Kresna kakangku iya Dimas slamet tekaku. Ora nemulan sewiji apa yayi basaku katuro tak tampa Werkudara Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yayi Arjuna tak tampa pangestunipun kakang tampan ana kula pun dingge jimat paripe dayan ana ing kasantosan Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk iya kembar tak tampa pangestunipun kakang tampan ana kula pun dingge jimat paripe dayan ana ing ngasantosan ngene kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing ngasantosan kok ora Bu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manem Brama dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawaraka. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yayi Samyaji Koko Prabu Esti ning manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan ngran paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan ngran paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi lampahan menapa yayi watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhen ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertos sangkan paramipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar nola garing menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau estunipun boten badhe kula manah nanging gandheng saya dangu musik wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa
kepareng obat duka Kanjeng Koko Prabu Amedarno dhateng ing raying Punta Dewa Koko Prabu. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiran ing asta. Dereng ngantos pariksa mimbal wacana. Nalika semanten kasaru pelajari punoto Mandura Prabu Baladewa. Ingkang minggah wonten ing datu ya negari Ngamarta karya kagiat kang samya mulat mangrum. Bletek-bletek pangudas maraning noting Mandura Yayi Darma Aji sampun kejot penggalih kula ingkang sowan. Bolo Timo Narpati Tuwinares Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro Marang Dyabanon Marang Dyabanon Cinawi Om Om Koko Prabu Mandura Melajar-melajar kados lari alit Minggah madyaning datra ya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa? Koko Prabu wonten menapa? Baladewa kakang kowe ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Ngantos suping tata krama kirang ing subasita anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Yayi Sami Aji. Krana lampan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Negari Ngastina wonten lampan menapa Koko Prabu? Keparang wamba barono ingkang sejati dating ingkang rayi ngamarto mugi dados ning kaweningan kados menapa kagiyating manah kula nalika semanten ingkang raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina ngrembak perkawis penggalipun Nyai Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negari Ngastina munjo atresanipun Nyai Prabu Duryudana bilih wonten satu giling pria ingkang wantun anggebang datang Prameswari Ngastina inggih menika Nyai Ratu Banowati. Sarana nalika ingkang raka tilik utawi niti priksa datang taman negari Ngastina. Kados menapa kagiat ing manah kula. Sarang kula pinanggih kalian tiang jaler ing kemapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Nyai Ratu Banowati. Kudoro. Iya. Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibebeda. Ya kuwi Banowati tanpa taliworo. Koko Prabu. Iya. Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak? Sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dateng Yai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kaya aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajake Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayaning merang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tanya tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kegiatanipun Bagong? Lho, nyatane ngono. Ih, nah ngaten kok Prabu. Lah ana kula nyuwun pamit kula ing badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun? Namung kemarin ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Mun Arjuna. Mangke mindhak janaka menika tu mindhak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau-wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Rama sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kang kumitir aneng asto oh Arjuna kulonan paring adab aku ngerti kaya ngopo to kagol penggaling siadi barang midang resap daning koko Prabu Mandura yen to pono kawanmu Bagong anggebang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine liripun kados pundi to paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kalian pengendikanipun Koko Prabu Baladewa lho aku percaya nanging apa ora luwih payoga lamun apa ing bakal katindake mau nganggo petung-petung sing ganep nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung kuwi luwih prayoga contohnya ngene ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan Garwa Ngastina nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura sarto aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti ora jeneng aku kuwi duwe panyakra bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina yen nganti kowe engko mung dibentrik-bentrik karo para panakawan lama aku dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena, kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel, yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takon ana sing apik, takon ana sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka bali wis mani mampan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestakaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula mangkata ora sah kemrungsung ora nek kelangan Nyai Ratu Banowati ora wis ora sah kemrungsung nggih ngestakaken dawuh nek ming didumuk ora ya lumrah to ning sing dumuk ora ya ming abdimu dhewe Bagong dudu wong liya ora apa-apa nggih ngestakaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono cok tembung kok nganggo cok inggih kula nyuwun pamit kula tak nitip priksa wonten Karang Kadempel titip priksanen dhisik ning aja kesusu ngestakaken dawuh koko rapi ya Arjuna